Jadi kaos pangipun dumateng seluruh warga masyarakat Dukuh Sukoharjo Kulaan. Niki kula sak kanca sowan wonten dalemipun Mbah Paijan. Niki dalam rangka netahaken ingkang putu ya Mbah ya. Sunatan nyunatan putune. Iki wis tau rene ta wong ya Nduk ya kita urung tau ya ning Kulaan. Ya nggih. Nah niki niki kami Mbak Putri lho nggih, sing dereng maju. Ayo Mbak Putri, Mbak Paijan pun lho nggih. Pun dirakani sedaya wis diitung kok omah arek dhek pira-pira. Iki kok isih turah sing urung sapa? Lah nggih mpun rata. Niki kantun Mbak Putri. Niki dongane kula sakanca ya, Nduk. Iki tak kudu atrek kaya sepur. Rene. Iki khusus keluarga Mbah Paijan didongakno, Nduk. Kepiye dongane sing bagus. Donga apa iki? Tibil kuluk. Kuwi lho. Ya doa kesejahteraan, keselamatan rak ngono kok. Doa apa? Sapa asmane Mbah Paijan? Mbah Paijan, nggih niki matur suwun nggih, Mbah. Sampun kersa nimbali kula sak rombongan ketoprak Cahya Muda. Niki kula dongake kagem Mbah Paijan. Mugi-mugi diparingi sehat, panjang yuswa, rezeki lancar, kuat momong anak putu nganti sok ben ya Mbah ya. Nganti putune dicang sing sugih-sugih ya Mbak ya. Didong anak putune sing sunat ya ndang enggal saras, ndang sekolah dadi anak sing soleh ya Mbah ya. Jon dunya akhirat ya Nduk. Pokoke niki putrane jenengan namine sinten? Ya jan nggih. Iki diwaca saya Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Khitan Ken Vinci Fahringga Alif. Baca jenenge. Putra Bapak Budi dan Ibu Wahyu. Mbah Paijan ingkang Mbah Kakung, Mbah Muningsih niku Mbah Putri. Ingkang gadah hajat kalau nekak aku iki piye aku bingung iki. Oh iki Mbah Muningsih sing gadah hajat niki selaku Mbah Putri ya. Niki Mbah Kakung nyuwun lagu pepeling kanca tani ngagem bawa caping gunung. Niki buat Mas Budi kalian Mbak sapa mau? Mbak Wahyu. Ayo Mbak Wahyu sing durung karo Mbah Mun. Mbah Mun urung lho ya. Ayo Mbah Mun sampean sing duwe uni kok ya Nduk. Mbah lanang wis, Mbah wedok sing urung. Parane Mbah gandeng Mbah. Mau berantem, Mbah engko pengen dhewe, aku mau kok gajeng. Kok nyanyi sih? Ya. Oke. Niki diaturi Konco tani lebih dulu ya. Konco tani lebih dulu Mas Yos. Pepeling piye? Nurut niku yo nurut. Lah mangsa. Nggih. Lah ya sing adem Pepeling kanca tani caping gunung. Nggih. Ngene yo. Eling Nduk. Wong ki najan seneng-seneng ning donya eling karo sing dia urip. Ngoten nggih. Pak tungakno wong mulaan semuanya eling karo sing dia urip. Ya wong mulaan pokoke terkhusus masyarakat mulaan diparingi gemah ripah loh Cinawi. Najan kabumi ora ditanggap. Tak tungakno muga-muga panjenengan sedaya diparingi urip sing berkah, diparingi gesang sing barokah, diparingi rezeki sing kathah, diparingi putra sing saleh khusus buat warga masyarakat Dukuh Sukoharjo Mulaan semuanya saja. Iki jarene ketoprak danyang kayak doa terbaik buat masyarakat semuanya. Najan mau nanggap rapopo, doa kita tulus kok Nduk ya. Iya. Padahal ketoprak ini ketoprak murah loh ya Nduk. Pol murah sapani. Mare kowe balak-balak buta ngomong mare. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Dilanjut ke permintaan Bapak Ijan lagi ya. Apa mau deh? Coba tani Konco Tani didengarkan dulu mas. Ini surat cinta dari Ahmad Hussein, minta lagunya Mbak Cantik NBG Kicau Mania Denok. Oke, kau udah milih dewe-dewe ya ndok? Tak coba kono. Konco Tani. Konco Tani iki minangka donga sanpon iki lho sanepa dalam basa Jawa. Dongane muga-muga wong tani ana ing dusun Sukoharjo Mulaan dijauhkan dari balak Gusti Allah, dijauhkan dari tikus-tikus, dijauhkan dari hama. Bawane lek Muga-muga hasilnya melimpah ruah buat pertanian di Mulaan. Bawane Konco Tani iki lho. Mas Jate, aku kene channel. bawane sendiri Mas. Konco Tani Mas. Ilir. Kalau bikin ndak enak. Coba. Kalau bojomu. Oke. Ora yo ora kono. Aku
ora apa iku mau ngarep kok ilen-ilen iku. Halo. Konco tani tidak. Tanduran sumile. Wes ngono. Sapa sing bawa? Oh, Pak Mbok karo Kanca tangi wasengkon makaryo sinawang Tani enake yang meniki lho, Nduk. Nek awan iso layan-layan. tanduran ilmu Jebule wong suka cumukan kok akeh ya Nduk kakane. Nanti muntel. Ada kiriman dari Bos Matoa. Ini kan ada gue timbangan piye lek aku ngedruk. Terima kasih ya. Mau wis disanjangi katanya ada Matoa dari Bos Ade Bapak Ijar. Terima kasih. Kaget. Astagfirullahaladzim, aku juga kaget. Ini matoak semene ana 50 kilo iki, Nduk. Sik, lho, mbok iku sithik.
ngimbau ijo. Dari men kita kita bagi. Audio mak. Saya arepkan kaya tembanganmu muka-muka tetanene ning mulaan do widodo ya Mbok. Jauhkan dari pokoknya tikus-tikus. Ya. Ya Allah Pak Lan, dugi mriki. Ini ada Mas Agus Parkir juga. Capek ning ngarep ae capek Gunung Jembreng ya. Capek Gunung Jembreng ini permintaan dari Bapak Ijan dilunasno lebih dulu. Motor sana masih kenal Tanjung Perak. Ini saat dari Bos Matoa lagune dari Calok Bos Matoa dan dari Kebon. Minta lagu Gadis Kalimantan karo Negoro Anu. Gadis Mbok Gadis Kalimantan tulisannya Gadis Kalimantan Negoro Anu. Iki cari gunung dulu ngadon sekileng monggo Mas Wek. Mumpung dicekel jendore ya Mas Yayan. Nganggo gamelan. Yo. Go. Gamelan manggot. Ayo kok nek jujur ramu nih, kowe tak endeplas lho mripate temper kan ngerti lah, Dek. Lah aku kacamata kok mripate mandi plas. Ah, ketoke ngene ku tipuan, Nduk. Tipuan piye? Ketoke padhe-padhe ning mripate lirik-lirik. Oh, enak. Pemadam kelaparan.
bisa bikin lagu ini loh. Apa? Reang pada tahu. Itu dibaca karo Tanjung Perak, Mas Yatna nggih. Oke. Pak Lan malam terakhir. Sesuk ning baju sudah lho Pak. Pokoknya sing goyang anak rapas. Sawerane tak potong 200.000. Apane mau potong? Mak potong koyo gawe boynet. Aku nanti panik kamu. Iki sing ora pas apane to yo. Masih ayam jebol kok arek. Bener jajal tak. Balik. Jeblong yo lah kok tak gantine kulite demi. Kuwi itu ki lho. Lah sing kaget kuwi sapa? Ya kuwi to. Lah kulite wong loro. Ya aja. Hamba karung. Hamba karung. Ajaran kuning. Ajaran kuning. Ajaran kuning. Angger pokoknya gak dipun aku gak leren. Jane sing ora pas sapa to, Bu? Ora pas sing joget. Cuma kok ana kabar kita jangan kuning tak lagunya ada pokoknya yang enak jangan kuning anggur orang mubeng orang tak lereni kuning Kowe mubeng apa mari encok? jangan kuning jangan kuning jangan kuning Oh gamelan kowe enak kan ngene kok. Itu tidak bisa menikmati. Ya, mas saya mana Pak? Bye.
Ngene. Kowe melok nyanyi leren. Aku apa tak jawabno iku. Aku dinera tuntuk kok. Tuntuk. Tak cekakno. Wong kaya dhuwur ngono kok mesti cepet. Panas sedang. Untara panas Mbak Paijan. Mbak Paijan. Lah kok wis ora maju ya, Bro? Panas-panas Mbak Paijan. Diapakno? Diudani. Hane. Ayo Revan.
kendang musik nggak masuk di atas, coba dicek. Terus suara mic juga kurang peka. Ya, monggo diperbaiki sedikit-sedikit. Yuk, angkat tuh. Permintaan dari Bapak Ijan Sampun kali permintaan dari Bos Matoa ya, dari calok Bos Matoa